kan asile. Asile ya. Eh won tapi aku gak tahu begal-begal ngono lho won. Meneng wae tak weruhi. Kon weruh ya. Iya ya wae. Cukup alat. Cukup alat. Nek liwen merampok ya pantes rek wangan jenara iku ketere-tere. Nek awak dhewe ya itu. Kon ngomong apa kon? Sing enak kan ngomong, Bos. Ngomong apa? Kon apa ngomong ketere-tere, Mang? Oh, dublek arek iki rek. Lah kon ngomong apa? Kok iso ngomong ketere? Liwon umpamane begal pantes ae. Soalnya arek iku durung tau kere. Sepura niku. Kon arek durung tau kere, Ji. Sepura niku. Lah ya desa iki to, Ji. Sepura niku. Aku ngapa? Kala pokon kondungsel nggone pentile Laos. Tak cukup nalate. Iya. Aduh, rek. Cek tau begal. Kan kaya jetli. Iki alate, Dik. Oh, alate. Ya iya. Acarane apa? Kon wis kepethuk wong gak oleh lemah. Langsung tegap. Sabun, manjat. Loh, ngono. Ya iya. Sapa iku? Lah, mbuh. Loh. Dipraktekne. Hah? Iya. Carane ya apa carane? Umpamane? Umpamane aku wong liwat. Wong liwat. Iya. Ya aku begale. Katenan direk wong rek. Kon kok begal ta wong ngantuk kon niku. Ayo bawan. Hei, ajak. Ngono lho. Kok langsung dicegat. Ya iya. Gak ngomong. Hei. Madut. Katenan dikon. Niku kajeng teng Watu Agung. Nah, Watu Agung. Nggih. Ya hati-hati rada peteng dalane. Oh. Kan iki begal kok ya masalah. Lah ya apa, Wan? Mandek ngono lho. Mandek kowe lho. Ya ta pindeken. Oh. Mandek ngono lho. Mandek. Iya. Mandek. Lah. Oh ya. Nggih kula, Wak. Sapa, Kon? Niku kula Liwon. Kate nanti? Kajeng teng Watu Agung mantuk. Mantuk. Nggih. Terus aku lapo lagi? Dodok pinggir kali. Lula ngisis. Kan ini begal, Bos. Kayak terus apaan no wonge? Aku ini pretelono. Oh, dijaluk? Ya, dia gara-gara celoret itu lho. Eh. Cekok, lho, lho. Iya. Lho, kan sing... Si kan si murah anak. Iya. Mandek! Hah? Kok ngono sih, Bos? Ayo mandek. Kan iki wedi. Ya wong wedi ya. Iya. Mandek wedi. Oke, rek iku. Cakot ngono, Bos, lho kan iku. Kirepot iki kokon wedi. Kare kokon wedi. Kan iku lho ngeroyoh kepethuk aku iku. Oh. Diwedeni ngono. Ya iya. Ayo, mandek. Bos, bos, bos. Kamu ramai tu tadi kedua, bos. Cari kongkong medan ni. Korek, masalah tu. Cepat berangkat, bos. Kan terus groyoh lemes dah tak jang telur tiki, bos. Groyoh kan iya, iya. Adem merek. Duh, tak bacok kan kok. Ya weh. Ayo. Ya weh. Nah, ayo. Aku nyegat. Iya, cegat. Tak enteni nduk iki grombol. Pokoknya ada geruduk-geruduk berarti aku tawuran. Duh. Oh, sampe tawuran bacok dhisik cegat tawur kon. Bacok. Ya iya. Gak dosa aku. Oh, gak. Dosa itu mburi. Aku kok. Sapa sing tak cegat? Rauto cegatan, ya menungso bos bisa kata celeng on cegat. Menungso ngono, kan iku muring-muringan, dolar dataran tinggi pe. Mas terakhir rumah sani dia masih cegat ke menungso. Wah. Hanya ini kecil, gak tahu nyolong aku ya. Jika nggak nyolong, kok betiting aku nyolong. Hi. Begal, ana wong liwat, gak kene tak bacok tak gedhit. Gak gelem tak gedhit tak sudet.
Begal kereng aku. Cek gak ditenger wong. Aku nek begal ketenger wong kampung, aku menjadi memalu. Wan, apa? Lampune kok peteng. Apa padang koyo ngene kok peteng iku lho wong ngalah lho kok peteng. Eh lampu gamanku ndi gak ketok lampune mati. Iki lampune gak mati. Lah apa? Matamu kok tutupi. Oh. Oh iya. Begal cek gak ketok wong. Hei. Lah apa? Seketop. Pedundang-pedundung padane udan apa njebrot ae. Iya. Lapor kon niku. Aku malah lapor aku. Kon kok pinter temen kok eruh. Nek aku teko Kalimantan sugih duwe, modelmu petita-petiti. Bagus. Kon eruh, apa jerone tas iki? Duwe. Piro? Gak eruh. Kon katene nanti. Boleh. Aku teko Kalimantan, mari transmigrasi. Lah, entuk dhuwit akeh. Sing kene dhuwit jagung, sing kene dhuwit pitik tengah sego pecel. Dhuwit jagung ambek dhuwit pitik gak tak campur. Aku dimundak dicucuki pitik. Hah. Gak. Lah lha apa kon? Aku gak ngereken dhuwit jagung ambek dhuwit pitik. Sing penting kon liwat kene kon gak karo aku. Sapa kowe? Mbok aku sapa, Mang? Aduh. Aku begal. Walah begal. Begal. Begal potongan kayak tas kresek ini. Angit amu aku wedi ambek awakmu. Kono aja guyang-guyu kon. Aku guyang-guyu kan. Guyon-guyon. Guyon-guyon. Kok dino niku ai. Tekek tas. Gak entuk. Gak entuk. Gak entuk bapakku dhewe nek nyambut kae dhewe. Tekek. Jemua-jemua aja, aja meden-medeni mas, masa mana itu? Aja macem-macem kan. Walah yang ngitirnya begali kira-kira. Kok roh nih kalau nggak duit pun kok roh. Hei! Arlonceng. Hei, arlonceng mati nih. Arlonceng gak urus. Iki kan rombengan. Aja, iya. Aja adik, mokal-mokal. Hah? Ini kok jari matek. Mati ini kok ya. Oh iya matek temen. Nah, jomongi kok ya. Ah, kiri. Wes mas, aku tak liwat mas yo. Aku aja dipateni mas, aku tak liwat mas. Liwat. Liwat gak apa-apa. Tolong. Hei. Tolong. Maling. Maling, tolong. Tak gede kan. Tolong. Loh. Cangkeme. Loh, Lek. Loh, ya pasukan iki. Aku teko Kalimantan nih, Lek. Lho sik teko iki mang dik kon. Riko tak bel kok gak sambung sih lele. HP ku tak dol. Lho alah. Wah, piye kabar bebek piye? Hah? Kabar bebek pada seger waras. Lho, pendungamu waras ndok omah kan lapo kon iki mang. Aku katemu lho ana dhuwit akeh batin ku wedhus penuh apa tak sahur. Tibake. Dhuwitku dibegal wong iki. Mending kelakuan kiri ari kon. Sapa iki? Kon aku iki. Ya pakno kon mang. Aku apa dibacok lho. Bacok dhewe kan. Orang ajar iku begal gak ndelok-ndelok. Keponaku. Ya balekno ta sih, kangen minggat. Iku menepon aku dhewe. Mangga ngomong-ngomong. Ajar. Ajar napa tak sudet kan? Orang ajar iki. Oh, penggawane malim. Enggak ada maling. Aku tak boleh ya. Ya. Wes engko bebek tak ampirane. Ya, matur nuwun. Ya. Ah, mripate blolokan karo kancane. Pon aku gelis gedhe tibake. Kon iso apa bos kan ndelok kon niku. Lah kon gak gelem ngomong. Kone sing begal kon. Kon niku. Kon sing begal tak dengkek. Ya. Aku cek ero carane. Kon dengkek ya pit bloken. Lah iya engko ero carane tak tirune. Ya. Wong nyambut gawe. Begal tak entos. Gak peduli wong apa ae tak bacok ngono ae. Aku koyo trobus ngawur. Mandek. Lho, fotokopi ku kok kene. Fotokopi nyaimu kono. Ayo. Aduh. Hei, kleru.
Lah apa kon bacok aku iku? Lah terus? Lah kon, lah terus lah apa? Kon tak begal kon. Lho kon begal aku? Iya. Lu. Kore duwe. Hah? Kore deh. Bocok kakek ngomong lho kon lho. Ya gak oleh. Kok tak bacok lambe mesti koyo talangi lho kon lho. Eh yo aku lah gak iso ngomong. Iris, ayo ayo. Aduh. Hei, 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 hei. Ya, kelepan, pan, pan. Jangkrik iki. Jasi coplok. Heh, jasi coplok. Entas tok iki Mas. Kakek ngomong. Ayo ayo. Hei, ya ya. Ya ya. Coplok. Perasa kok kaya aku. Kowe jem iki. Blangkone coplok. Entas tuku iki. Ayo ayo ayo. Ya ya ya. Coplok iki. Coplok. Hei, tolong! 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 Hei, tolong! Hei, tolong! Loh, man, bos. Konan tak goleki kate tak jane nggone toko e. Lho, lha penama lapo ono kene? Nok kene yo, katene mule mari tuku jas wek blangkon iki, Mas. Lah terus diapane? Dibegal kok paman. Oh, foto kopiku kon iki. Eh, kene. Ngawur e kon. Ono tak bacok dhewe kon. Endi dompetku? Banuk kok. Kayo dompetku ndi? Sumpah gak ketok dompet ngono mang. Ayo, bareng tak gawan. Iya, iya bos. Mana dari sini cina aku kan. Wang susu ejas. Kami kan sok begal. Susu ejas sampai belangkon jadi kata dipek. Potong kamu kayak potong aku kan ibu. Eman. Iya. Nek liwat sini sing hati-hati. Apa? Nek ati dicegah tarik waran aku paman itu terobos kan lo. Ngono ya. Aku paman itu terobos. Kan begal tak enakmu dewi ay. Potongannya kayak kebu meteng. Kalau wong syukur, syukur. Apa aja tak gengunu ber. Ati kon di paman gue nih, gue bos. Kan aja sembrono, won balak balik kok keliru aja won. Ya saya ingin naik bos supaya gak keliru, supaya gak keluarga kamu tuh gak keluarga aku. Bekal wong loro ae. Bekal wong loro. Iya. Bagus. Ayo, won sing kon ngarep sing mburi. Engko nek ketok keluargamu berarti gak tak cegat. Iya. Nek keluargaku aja dicegat. Oh gak, iya. Ya wis. Karuan ngono wis. Begal ae adik nyeje-nyeje. Kok anu marai kok. Ora apa ya kon niku. Wah, kon. Cewek kon. Stop, stop. Stop. Panas aduwemu. Duit-duit kura-kura itu mantan tanggapan. Rene. Eh. Kau narik wedok. Gimana Pak Ase? Bengi-bengi liwat tembong keluyuran ini jen. Ayo. Tak perkosa. Loh. Eh. Sama ini kulo. Kok aja perkosa sampe antok ta? Walur. Tambah kaleng kas. Cek sekawan. Menter. Tutuk sundel bolong kae. Aku sing gak wani. Sama niku lho guyon. Keras, keras. Keras. Atmu. Bos. Napa? Aku begal. Begal. Begal sing mandi tedoyo. Ayo. Kon pilih barang tak pilih nyawa. Nek kon pilih barang berarti kon gelem tak perkosa. Tapi nek kon abot ambek awakmu dhuwit kudu kon kekno aku. Alah mboten mawon adek begal kula mboten sakno aku lho niku lho mantun tanggapan. Ha arek iki rek. Ha ya. Ha lha mboten sakno kula. Ha arek iki rek. Bos jenengmu siapa? Kula ta. Ririn Sagita. Ririn. Nggih, masalah. Ah, Ririn, Rek. Oh, ada jewet-jewet. Ah, Ririn. Lah, nggih, masalah, Rek. Ari. Ah, Ririn, Rek. Lah, nggih, rasakno kula sih. Masa sampean kula sing sampean begal niku lho, lho. Ah, Ririn. Gak. Rin. Ah, iya. Hei. Hei. Ah, aku gak mentol lho. Sopo jenengmu, Mang?
kula ririn Sagita. Gak takon Sagita aku. Ayo dukmu gorene. Lho, sampeyan iki jenenge begal kula saestu. Iya. Ayo gorene dukmu. Rek, ku tak bacok ngono. Eh, lho, aja ngejer. Aja wedi gak apa-apa. Anjane ku gedhe nek aku cilik. Ayo kula wong kula iki jenenge dibacok. Kon kene tegak. Sing pundi sing sampean bacok? Heh, sing pundi? Won nek bacok ati-ati won awas kene sing barang prana lho won. Lah nggih sing pundi? Piye? Nek tengah lak sigar kula. Ya jelas. Oh bakon sigar bakak. Sing penting pokoke barangmu tak jaluk duwe gorene. Namung sekedhi. Gak peduli dite gak peduli akeh sing penting nang dukno duwe. Lah sampean to sik kula tak bali teng lokasi padha sing kuwatang kan kula sokaken sampean. Lho arek cilik kan bijuki. Kon merana ucul kon. Tak bacok pisan kon. Aduh, aduh, aduh. Dorong. Dereng tani. Dorong dibacok. Kon dorong dibacok kok jerit-jerit ae. Ae tak bacok dhewe lah aku. Bos keliru. Langsung. Ae, kon jan tak gak. Pengarek. Kok cike sampean mboten sakaken kula niku lho. Kon dikate nyunat. Ayo, nek gak anu kon tak sunat lho. Lho lalah napa kula niki wong wedok kok cek disunat niku lho. Bacok. Ae, dhuwit. Ae cepetan. Dhuwit. Ya gak apa-apa. Dhuwit tok. Ae apa? Ae cepetan. Kon kene tak gak. Gak kakek ngomong. Kon kok oleh selangan dhuwit sak menike. Niki wau dhuwit panjer kali benjing ben kula mantun tanggapan niki wau. Dadi apa kon? Kula ta. Ada tanggapan barang? Kula sinden. Sinden? Nggih. Ha he. Ya gak apa-apa. Iku buka mana buka. Loh, torane nyotrot niki mboten enten apa-apa nih. Dibuka to, dibuka to, dibuka. Gelem buka ta gak? Nggih, nggih, nggih. Hop. Lapa kok nanti gak melek barang itu? Lah didamel rucet nih, bek menawi mantan dandan niku lo. Oh iya, gak apa-apa wis. Tutupan, gak butuh iku aku. Gak butuh aku wis tak tulis si kapok. Alah apa kapok barang? Alah apa nanti gak melek barang? Ditutup si rapet. Gimpun gak, kalau tak langsung gak. Cienai, wontase jalun pisan. Gerone akeh perhiasane. Gorene. Tak kethok gelungamu lho. Ay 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 ay. Ay, gelungamu tak kethok tak gawe bantal lho. Wah, rampok seloro. Bos, masa ngoyok tas niki katut diwodot ngeten lho. Kan mangate jebak-jebak ngono. Gak sengaja, Bos. Kan berarti pelecehan lho, Won. Lha apa? Awak dhewe iki atus ngerampok kon ate jebak-jebak. Minggir, minggir, minggir. Bos, kok kata kawan menjadi lawan lho, Won. Kok tambah kok cewek lho kan njaluk bareng-bareng tapi aja ning nyandak nang ngono-ngono jane gak nduwe bojo lha kon iku mang nglanggar pager ayu ae rene kon kate melayu kon ae rene opo sih prapo kok sik seloro-selorone kon kok ate njempuk ngene-ngene iki gak ilok goblok lha nggih ayo sik kurang ajare niku lho wis dhuwit kula dipeto tas kula dipeto datane keduwotot seret mriko diotot seret sampean mriki sama nodot pisan iki lho. Ya aja. Pedot. Kak, wis perkara mas-masan aku gak njaluk. Wong atase mas-masan aku balekno ya engko tambah aku konangan anu sing duwe toko. Ono surate ya. Ono surate. Lah apa wis mulya? Mulih nek ngono. Nek kula niki jane mantuk mboten napa-napa lah, tapi kula niki rak gadah bojo ateng griya. Gak harus. Bakon duwe lho gak bener aku ah. Apa? Duwe bojo kon mangkate nggodho jempol-jempol ngene. Nggih, tapi dikawen siri kali Sukoco mriku lho lare ngimbang niku lho. Kon grem ambek Koco. Nggih. Belai kon. Lah napa ase? Arek iku gak situk loro Koco iki. Lho temen ae, nih, kon tak kan minggir rene, minggir. Ini ya. Bos, kon aja ide-ide lho. Wong ngatasi tangane kok gak ngene, Mon. Duduk tangane cuma cucupe iku mang, Bos. Wong tangan kene nek gale sih. Sing sampean cang kepom mesne tangan. Lah apa? Mriki lho, buah niki lho. Kono mang. Nggih. Muga-muga rek durung kedaluwarsa. Padane apa ae? Kula niki lak gadah bojo, nek dadi kawin siri tapi wong kula niki gadah bojo lah nek kene kula sanjangi. Kula dugi endi dhuwitmu?
duweku diperampok lah nek mboten enten buktine lak kula mboten percaya bojo kula. Gak percaya percaya gak percaya urusanmu. Sing penting pokoke ngomong diperampok wong dibegal. Lah nek kula dipegat, nek kula dipegat. Ya tak goleki, tak goleki. Ngeten lho nggih. Kula sampean pendhet yatra kula mboten napa-napa, tas kula sampean pendhet mboten napa-napa, tapi kula nek ditanda bukti bojo kula cek percaya. Enggak ya surat tak tanda tanganane. Mboten pun dipados surat kok iso. Lah ya apa? Isane ki ngeten lho. Celoret sampean kula betane mantuk, kula duduhane bojo kula nek teman-teman kula dibegal ngoten lho. Ngono. Ya ya. Nggih. Masuk akal ya. Ya enggak apa-apa. Ngata sing ngene kok. Mino kok kagu buk. Niki landhep saestu ah. Bapak kalian ndep lapo tak gawe bacok wong. Tek wong papat itu. Niki pun mateni tiang pinten. Papat punjul tugel. Tugel sih, Bos. Lah bayi kok apa pun. Warna cilik. Tiang sekawan punjul tuk bayi. Berarti niki jangan antuk 6 niki. Lah lapo kok akeh. Sing kalih niki. Sopo? Lah sampean mau loro. Lah lapo aku gak ngawiti kok. Lapo lapo lapo. Mau balik no tak gak duit. Wes dibegal kok dibalik no. Leh, iki landu temen goblok. Eh, ayo mau balik no tak gak duit. Nek gak dibalik no. Menit ditelung dinani kon. Ya yang. Bon bon bon. Lapo hari temang kon balik no goblok. Kita tanda bukti lo bos. Ayo tanda bukti. Ya, pepen weh, namun ya. Tase, kon gawarin ini kancamu. Bon tase balik no bon. Iki won, iki won, sling ngono won. Ayo, pompong durung digaekno apem bojomu kok. Iya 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 iya, apeme bojoku kaya kaya ngono. Koplok. Koploke copoten. Aja rek iki tak gawe nyambut gawe panas-panas. Bahkan nyambut gawe, bahkan bambung tepot. Kok kadare koplek kok. Wong koplo ayo pepen. Klambi. Oke, klambimu. Koplomu kan kok timbang tak ajar lho. Klambimu. Ketoke gedhe, isine banyu. Aku gak melok-melok. Aku wis kemiti kon kok blabar nok kene. Aku melok-melok. Ayo copoten klambimu. Iya, iya. Aku gak melok-melok kowe iki ngono mang. Aku wingi mbatok wong enem arek ora tek ngetokno otot. Til ngene mati kabeh wong enem. Copot. Aku gak melok-melok lho iki. Alah gak melok apa? Ketua orang menik kerang sapan. Syukur kon. Syukur aku malah mau nyambut gaya kaya kon. Kati tak kongon nyopet kaos mumpet dini ketok kadas musing sak munuk kaya itu. Duduk kadas belinjo tak templek no. Ayo Rene kaya. Apa gak melo-melo kok? Rene gak melo-melo kok. Rumi apa? Mau dikongon Rene gak melo-melo. Tak kipat no kon ku. Mangan matan no goni taman safari kono kon ku. Iki gak turunane buta tero ngawon. Kambimu capoten. Iya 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 iya. Dumangan wong aku ngene iki. Wah, kon masuk anginan ngono lho, Bos. Aku gampang masuk angin, Rek. Masuk angin opo kene? Kon kok paling kerenrin padahal kon anjene iki ben umum gaene mateni kancamu. Lah apa? Si kurang ajare. Bu kene kon kok meneng ae, Rin. Iku HP enak nomere ta gak? Gak ono. HP ini copoten, cukupan HP ku. Karena pulsae. Bah, karena pulsae. Kasih tok waran ngono. Walah bos, gak duloni omomu. Iki HP apa iki? Wadah tok. Kasih tok. Lumayan 55 ewu payu. Loh. Arek iki atane gragas. Kaos kotang iki nek 3000 payu iki, bojoku gak tau salin kaos kotang. Copot kaos kotang. Aku maju angin. Bah kon masuk barat, bah kon masuk lesus, copot. Ono awak kuru ngono lho. Awakku kuru. Bah kon kuru, bah kon besungi. Aku, ayo copot. Aku watuk. Njung. Njung. Longgo getihmu lho. Gawe pengaman, eh? Gawe pengaman. Eh, sorry, sorry. Ayo, maju. Peres. Masan aku kok udah medeni ini gak wedi. Telonomu.
Ayo copoten. Iya. Copot. Aja dikira napa aku gak rangkepan. Wes. Kade jelana ya. Alah. Hewan dran rintipen. Sangar. Sangar ya. Bos. Sangar mari tak dandakno. Kok serem ngono, Bos? Copoten. Mau copot ae gak? Iya. Aja ndelok. Kon kok paling jahat ngono, Rin. Training iku jane 6000 ngono ya payu lho, Rek. Kon gak wani nyopo trainingmu. Gak. Heh? Dapaten. Aduh! Ya apa? Serem ah. Kok dadak nang ngendi kok kurang ajar iku? Tak dandakno nang Bali mari tak ukirno. Mosok ketok. Mau dandakno nang Bali anggitmu aku takok iku ta. Lah apa? Pantes kon gaene diuber-uber Mas Jun. Lah apa? Ngeroyokan. Iko sapa iko rek? Iko lho. Oh. Apa Bos? Oh, anu Jun Batu. Selamat gini. Bos, lu lah kok kaya rambutan aja. Peres. Masalah ponaku iso jabang bayi. Ponaan. Aku garapen arek telu, Mas. Gedeng gak kon iki? Aku garapen ya aku perkosa. Kan iki lho dadi apa kan iki? Lagi cecet sampe iki. Kurang ajar re, ati jempol-jempol ngene. Kon jempol-jempol miam ya. Ya ampun re, rek ngene kok ya gak ngesakno arek iki. Sakno. Ya ngono kok tak tambah 5000. Bos, timbangane awakmu mirang-mirangno aku pamanmu. Ayo nak tak golek tukang las tak lasno. Dilasno gara-gara melok liwon iku. Mamula nek wong kakehan pola nyambut gawe nek gak halal ya ngene iki. Suatu saat kamu jaya, tapi suatu saat kamu pasti akan mendapatkan kaya ngene iki penderitaan sing kaya ngene iki. Konro. Emang mari bakal arek wedok. Arek wedok, Mat. Arek wedok iku bojoku. Heh, bojoku. Sepurane Mas garune bojomu. Lah bojomu biyen prasaku cilik ngono ae, saiki garune sakmono gedene. Saiki nyinden bojone Slamet iku. Mamula Bos, wong ku ndelok-ndelok. Iya nek kono arek bojone kanca ngene iki, kok disepuro. Terus saumpamane sing mbok godho, sing mbok begal, terus kemah bojone tentara. Wangi gak kenaan, langsung kau berdiri dor. Mate. Iku nih bojone tentara. Nanti tak pasang no panjang nih. Wangi saat durung emang aku dijak begal karo terobos. Wah elek hati nih selamat yo. Perbuatan sing koyok ngene iki sing wes yo wes sing durung ayo hati-hati ojo dibaleni meneh. Ya wes sepurane. Mundak nyontoni arek cili-cili. Anek yo ya wes sepurane tut aku mandi sakit kepepet dijak. Nyambut gawe elek-elek gak masalah pokoknya halal ngene lho. Nyambut gawe sing halal. Ojo gampang terprovokasi karo kanca-kanca sing gak bener ngene iku akhire nyambut gawe halal kena kanggo sang ibadah gengingi anak bojo.